Sesanti Nur kemarin ngelak Prabu Dito sinaping gandingan ulon harbuko yoraning kondo ginupit langning budaya lunggul meredadio tepo malupi marsudi teteping darmai mereh kautaman berwakani kondo ninarik rututing boso tunging kuno ngemusu roso iya ninaraso yokaraos mulat saliro hang roso wandi beruhing diri roso rumongso rumangsani lirjal mo milu koco jarwe musri nakob caing caritolo peciwis gemelar jeruning pagliran yaiku sejati namrik sani pagliran ringgit purwo suryo condron darum yang kartiko minurubo kudrating kawoso sarira trihangi dri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad ketukulan tangkar temangkar kau siram bun kau jawab tingker bia. Tadio padang ing kutu kutu alang atuku buron wonom yang buron tuyo tadio beran antan bawi jalan. Padang terawangan narisang bang rawi ingin arsa merbahani jagat. Mungguing jagat pitan tu mungup mungup. Mungguing hangarin bu gerabang merengangah. Lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi. Soyo tangu soyo tangu. Sumunusang bang arko. Katon semua belak kanan diri ngabang ismu jenar kapar bawah senari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingang biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasir ing prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kau lo dasi dinero arsamu kaya bogo garap tegal sawai anglur selur tanam peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sawane ono pirembagan somoro wangi sangi warga saya tangguh saya inggil katos menari jagad pus katon melok dengan kebrat papat lor gitu lewetan kulon senari jagad yang sama rebut biodo rebut tejo rebut kekuwung para nderitatan ana ing madani madaning padukuhan ing karang kadempel ya ing klambi sireng punapa minastan padukuhan karang kadempel karo ning mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kasimpar pola kependem pola gumantung dadi raja rajaning praja wit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Pramila minas dan klambis ireng awit telengking padukuan wonten wit klambis ingkang kulesipun jemeng nodaning padukuan wonten wis modhabur limasan sirap sepuh ingkang wis keladuk yuswa gebya gedhek linabur gamping cendhila cendhak nanging cekli sangajenging wis moga tinggal kumalebet sang Dewarna abrit petak gendera pusaka bangsa ngamarta naya ulat antaka tegese pati janggan semoro santo tegesi dadi guru kang gegulang topo broto sabar drono lilo lan legowo wong buka sambir tegesi jalma kang wis jujur lan mikolehake sahari dadi ing denajab amung mulyaning bangsa raja santo soleh tansah teguh ing paningal datan mangro tingal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana liripana ing paningal limpating kawruta pawijaking pangaribawa sang pamung agung ngantos kenging binasake wreksa gigire murup gunggunane datan kenging pinitul mring para satru ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pamriya dimen kalis soro uwal saka penandanging lair trusing batin lho para diring mangke iki Lurah Semar diring keparang amedhar pangandikan tambuh-tambuh sanggaring para putra nalika semanten rawuhipun nenggih lancur-lancur pandhu
sretenon ning pasewaka maneka warna udyana miyang pandra taji siring pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndaraja dereke kadang-kadang kuwi iki kakek ni Semar. Iya nggih. Matur sembah nuwun. Lho Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendara ingkang katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lho Gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Nuni nggih. Darantar jauh kalau ngantarkan bekti nggih ten yoyo nolo garing tak tumpo pengis tuku tanpa nono nuningkeh kula pun dinggo jimat darantar sena kalau ngantarkan pangan bekti kula kunjo yoyo nolo garing tak tumpo pengis tuku tanpa nono yoreng kula pun dinggo jimat paripin daya noneng kasantusan doro Gatut Kaca bekti kula nggih ten Petruk kantong bolong tak tumpo darantar jauh bekti kula nggih doro iyo Petruk tak tumpo darantar sena bekti kula nggih ten iyo Petruk tak tumpo tiba bodoh-bodoh ya Petruk nggih dipun sekecakan nggih dipun sambil lenggah wonten ing pendhapenipun bapak ya Petruk kaya wis ora kura kepinak praptaku ning karang kadempel dina samengko iki pono kawan Petruk Ndara Gatut Kaca keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo ya Bagong tak tumpu pangestu tanpa nununo Ndara Antarja keparang kula ngaturaken pangabekti kula kunjo ya Bagong pangestu tanpa nununo Ndara Antarsena kula ngaturaken bekti nggih, Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Nggih, matur nuwun wis wareg pangestu, Truk. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ah iya aku yo memune wareg kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih, wong kula yo gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatut Kaca Ndara Antarja Ndara Antarsena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos merawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatut Kaca keparenga anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya Siwa Semar ngelingi yen to Gatut Kaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka ora kitang sithik aku tau tate to udan tau tate mbokmu sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhane tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane kewanci rina nadyane kewanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatut Kaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula. Munjo atur ngerso paduka ngrawuhaken ndara kula Gatut Kaca ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur yayi Gatut Kaca Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya matur nuwun lega ati kula den
semono aku kek aku ya ikhlas lahir batin ngelingi nadian kakek kuwi nuwun sewu lek ku ketemu karo para Pandhawa wong ngatu aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakek ni Semar ning kelingi yen to kakek ni Semar kuwi dinersenanan dening para Pandhawa Sekar Gadung Kongas Gandanyo Maweh raras renaning driya nuwun tentrem ati kula midhangetaken aturi pangendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun Putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa. Benjang ginadhang dados senono matining para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca lan Ndara Antarja Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh. Wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka pitung dinten kepengker nek mboten kleru nek mboten nem nggih pitu kula niki nampi sowane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adhi kula Manikmaya Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhai kanugrahan menika mboten gampang merga akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan wong kang gayo kanugrahan menika werna loro ana wong sing apik ana wong sing ala nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala. Wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten iku klakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten karang kadempel. Kula sing kapitunan.
Kakek Semar duwe anak telu to. Wah niki meng mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nolo gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten wonten sing kula jagake kejaba amung sampeyan. Klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhos ayem tentrem tetunggalan manunggal, sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging karang kadempel. Bebetenging karang kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan karang kadempel mung engko mung gerak jugar anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bewiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem, supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Siwa Semar, kula wonten dawuh yen pancen kaya ngono dawing si wana yantoko Gatotkaca ora bakal silak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebito sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen perlu njogo tak totoi nganti tetes sing getihku ingkang pungkasan kakene Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Dara-daramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lha aku iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lha aku ki dapukane iki humoris e. Apa aku mulai kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek ana luwih digdaya, kowe kono luwih sekti,
aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kehilangan. Ayo ra. Ya luwung aku rasa gue malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyanturing putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hadi mati wis tutuk le urip lho Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki yo gedhe labane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana yo ora apa-apa, ora ana yo ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae to. Nelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora prayoga kedadeane. Pun. Ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten niki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semore resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Ong gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Ya tintrim madaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangadeganipun kula ra Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mobah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negaring Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Enggak darangan sangganing para sata Kurawa minggah madaning pendhapi padukuhan Karya Cingak kang samya mulat.
sari jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kanggeng hari to deden ceng den cengan blegege kugek sadulita mel mel ha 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 Nolo Gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung. Oh iya ana wae. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengerin orang guyu ya, Truk? Ayo urung kok. Mengkon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye. Rumahku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae ndara Janaka kae arep luru ning ya penuh senyum. Mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengku terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pangestu Kutampanana Panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora lihat pangestu Kutampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya Nala Garing tak tompo pangestu Kutampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah Nala Garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh, ya sing ketok gagah dhewe ming Peter. Ketok sehat dhewe. Pangestu Kutampanana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pangestu Kutampanana Bagong. Kula ngundi kasihan. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar.
ingin sepisan aku tilik marang karaharjanmu sakulawarga nggih matur nuwun syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe ternyuh sebabe napa aku tak takon karo kowe kowe le suwita pendawa kuwi wis pirang taun mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan kula wis suwita alindara-ndara kula pendawa niku paribasan pus puluhan taun lho la iya ing atase pendawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake kowe suwita karo pendawa kuwi wis puluhan taun aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik. Ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya Krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine, kaya to kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono, merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa? Kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho. Dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati, pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepuro sepira taono iki yo malah pendopo kok payone gendeng separuh, plastik separuh. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya. Iya pancen bener lah kuwi kudu tok gatekake Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal. Yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit
biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, okay, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Coba kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tetentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca. Ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyo yang marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tu medhaing wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina. Nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu. Paripakso aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Ku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mang sekisake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune wewedi mboten, mboten kula tenggo teng jaba. Bali ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan.
yang perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kowe wis dadi omongane patih apa? Heeh. Ha. Ngono kowe wis dadi omongane patih ya. Sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man Petro? Pantes. Aku nak ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ini. Ngematke. Mburi iki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki ki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, alani. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngison gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar neng kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra is bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang ning sak gedhakane iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamrane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe bebas. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Hu.
ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ngene ki. Tandang tunggas ngono, tandang des. Dagel aku ilang tadi. Aja rapop. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Cah edan. Panjen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Ha? Arepa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndi masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Truk. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho, kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong. Wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa, gah. Aku tak ngaso bengi iki. Truk. Ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng gah sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskah. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu susundhe ning mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis aguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Antasena iki arto kaya ngendi? Rae nang gone. Bagong kidan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke gone sampean angel. Sampean iki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki mamon. Yo. Ngari iki. Malang kerik. Yo. Ndoro Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Mas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Sonturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput
dipateni karo Pati Sengkuni. Pati Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jero. Santai. Oh, kok yo tegel-tegele goroh. Teh ora seru-seru isa siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sirahmu. Sengono terus kula gudak nangge gundul kula. Tiye glangsaran mlayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Mboten pitados, ya Tru. Ata Tru. Heh. Tru. Heh. Yo, yo, yo. Yo. Kene tak netke njeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngemmatke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku wis kulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara Ndara-ndara sira nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e Pak Rasida mrene. Apa iki, Kang? Wong gawa panganan. Arah iki kaya mrene bol menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok emang. Nganti watu aku. Ha iya. Eh wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bandayuda ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ngangge gendhing ta, Pak? Iso gendhing-gendhing apa? Ora nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh, nggih. Neng ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih.
Pinormatan Kandi Paripurnaning Adicara Lung Tinampi tokoh pewayangan samangke paripurna ugi lampahing adicara wonten ing dalu menika pramira dumateng para lenggah ingkang kinurmat keparenga pinarak lenggah kanthi martu martikaning panggalih sinambi hamiresani ringgit wacu cal sedalu natas kanthi ira-iran wahyu katentreman ingkang badhe kababar dening panjenenganipun Kidalang Sena Nugroho. Pramila wekdal sawetahipun kawula semanggaaken. Nuwun. Sampai
narikoten prayetno semuriris Reseko bali titioni kondoyoni Sonyo Purnomo Sasi Ning Sesanti Nirgumarani ngerat Prabu Dito sinaping gandingan Ulo narbuko Wiraning kondo ginupit langening bidaya luhur Meritadio tepo palupi marsudi Teteping darmeng reh kautaman Berwakani kondo ninarik Runtuting boso Tunging kuno ngemusu roso Yoni naraso yoga raos Mulat Sariro hang roso wandi Beruhing diri rosa rumongso rumangsani Lirjal mo milu konco Jarwewo serinakob caing carito lo peciwis gemelar Jeruning pagliran Yaiku sejati namriksani pagliran ringgit purwo Suryo condro darum yang kartiko Minurubo kudrating kawoso Sarira trihangi diri bawono purwo tekeng Duksino gilir kemanti Teman dati petanganing dino Sasi Warsi Windu kang sarto abad Tukulan tangkar temangkar kau siram gun kau.